Inggih. Kaya kula niku jembleng selendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel. Nggih. Biarpun sekupnya di kelurahan. Nggih. Tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Mula Ngaten tepuk tangan kagem masyarakat Bujel malam hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Karang Padesan. Nggih. Ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Kula niku dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Nggih. Masyaallah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyayi-piyayi ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun makempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata traptrusilaning piyayi Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Dipun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kalih kula? Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriku semanten. Wonten lapangan dom pinggir pantai niku. Menawi mboten klentu 2017 menika. Masya Allah, piyayi kok si awet enom kaya ngene to. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sambane ketoke junjung bosok bareng anu terus diceblokke. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, piyayi kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling piyayi kathah. Mengke nek kula ngomongke Kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan piyayi sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Karuane leh genah ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito ki lenggah. Biyen pedhok ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho. Pak Marjito ya? Pak Marjito. Ndi? Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep saiki Pak. Lho, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya dalang ya bakul tremos barang sak. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki ya ngene iki mandiri. Mula pangapunten Mas. Kula niku sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah masyarakat. hebat. Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan. Mbah Wayan. Sopo to sing nulis Wahyu mo sapa? Contonge sapa? Pangapunten Mbah Lurah, jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing apal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh, ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu, pancen kula umbar mawon wis ben kisinan kula. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngoten. Iya. Piye Mas Lutut? Ya ngene ae. Loh, kok ngene piye to lha iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng iki kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggonge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jalera. Wong ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora, ngawur ya. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh, iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Ya. Yo gene kudune lak paham to 28 Oktober itu ya, Hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik kita harus ingat PHBN peringatan Hari Besar Nasional 28 Oktober Sumpah Pemuda. Gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan. 21 April. R.A. Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah. 2 Mei. Pendidikan Nasional.
apik. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake pake. Kuwi nyen. Apa ini hari besar nasional kok? Jumat Pahing. Wong tua ki ya pahlawan. Wah, Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu. Apa arti dari pahlawan kan tahu toh. pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelas nih, Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokok sing ra iso kudu manggon guri. Nah, Nggih, Mas. Iya. Soalnya kalau kalian Mas Kluduk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Nggih. disampaikan Iso, dengan iso, baik. ora, ya Ora ora. ya ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Iso ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok ngarep sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu ki sini. Iki Sing gak iso kudu ning Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso? Lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudune. Mburi. Lah iya wis to. Terus Jadi jadi ora iso ning mburi kok iso. tambah rungokne kowe iki apa? Lho, lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku ya ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Bahasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahlawan Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. nek enek sing mastani jutawan. Jutawan, lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma, dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho, pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iki iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Mbak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. lah wong lanang gawe apa Lah. kek? Cilok. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekone iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Ji. Wayan ki. Ya lah. Tadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Lho. Lurah. Iki lek rang iki lho, penonton Aku. wayangan iki dicepaki gazebo iki lek rang Mbujel iki rang iki. Loh ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Mungkin no. Oh. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Lho, iki pengunjunge yo ngene iki pengunjunge. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi wisata. Iya, aku seneng aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil ing Nggih. dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Tur sing dono rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Allah, Subhanahu wa taala. Syukur ki penting, Mas. Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah lho. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah mbok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Ning Polsek Mojokerto ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki Ah, nggih. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih. Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. Piye, Mas? Gen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Hmm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lainnya. Hmm. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi.
antarane dalam bermasyarakat. Iya. Ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh, dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggon-nggonku ki ya. Wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong wedok. Wong wedok. Nggak boleh lebih. Iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, kuwi nguyuh dicekel. Nggonku iki koyo ngono. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih, Kuwi wah. paling tidak harus ono penyaringan, sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Lho, lah nyapa dadak Lho sosial. nganti ono batasan waktu kok. Nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa? Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong wedok. Metu bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bre obat nabit ki masamu. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. Wong nesunan iki lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Nah, kowe tau tumon. Terus ditang ngono. Ora binggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek trimo wong nguyuh dicekel. Isuk ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lengkah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, amin, Paringi amin ya kathah rabbal rezeki. Amin. alamin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Yayi mbujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dodoi. Wong syukur ki no sewu. Anu, no sewu, Pak. Ning Nggih, kene to nyapa to dadak rono. Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa jenenge? Sopan Pak Marjito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Mboten, mboten. Niki lho, niki lho, niki lho. Oh dipindahi Ah, sak. niki. Oh, nggih menika. Ki bokong menika. Hei, asmane Pak Parjito. Iki lho neng anu ning gone epek ning epek timangkel. Ah, Oh, diwaca. nggih, Pak Parsito. Ah, Ngeten. Nun sewu Pak Parsito. pripun? Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Nggih. Ngomong syukur loh. Syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Betul. zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone nggen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak, Contone lek wong lanang lho. wong lanang. Nun sewu, Ya. saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Nggih cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi kowe. Kita ki Tak ayu- omongi. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Nggih. omongi. Nggih. Iki realita lho. Piye, piye? Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki non saya kurang syukur. Contone Tak omongi. Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. bener. Sik Terus? disemirabang. Ya ora? Nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Agene bojomu ya mbok paringi lensa ki ya nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lah kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki. Ayo delok-delok. Ya apa ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndengenane nggih lensa lho. Enek wong mulih luar negeri, Pripun? nggih lensa ndelang ngewangi mboke cetik geni. Akhire piye? Genine meletik ning mripate. Saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener-bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah, nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh, nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ini. Saiki mu irunge kok lowo. Kudune yang silikon ki lambange Nah, to. kuwi ora bangir malah ndledek ngene. Kuwi dielingke Salah kedaden Salah niku. kedaden, kurang Nggih. syukur.
Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trimo sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh, Ya ora. Oke. Wong ayu ki malah kurang syukur. Anggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi. Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. Malah swarga, mergo syukure gedhi. Ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomong iku bisa nglakoni lho. Iya ya. Tenanan lho. Iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi panjenengan Mas Pas. Anggih kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lengkap disekseni. Iya, iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup. jagung bakaran. Tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean. Urung mbok tekoni mbok tapuk. Ah sing mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan. kagungan garwa. Kedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek munyawang mau ayu apa elek? Liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbak Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyambut aja kuwi lho. Bulurah kita Lho, bulurah. omong ayu apa elek ngono lho. Bulurah, Lho. Ayu apa elek? aja kuwi aja. Lho. Teko bakal mindoho ndi lho. Ora iso wong ki omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Gitu, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lah. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho. Iso. Kok lek bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik. Iso awakmu ki suwi nyanyi. Nek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah. Dan Ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. lho kuwi langsung Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ra wong. Ngono kae. Remangsamu. Ora paham kok cemu sak pira, Mas? Coba. Kembang iso mboten. Iso. Nyuwun pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. Wah, jan kaya wong nyigar keramik. Saged. Iso. Lan, Iso. ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Mbak, Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ayo nggih nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kangko, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering. niki mawon nggawa dhewe. Niki nggawa dhewe. Masyaallah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Jan lahirin ya. Anggih. Coba Mas, Mas. Cene sak Mas. Pancen dalang kentir iku benten kok. Beda. Wong aku lino nginceng. Lah, karo untuk kok ning Kalimantan abot. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra ira. Rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo. Rei rei rei. Seneng iki. Rari rari rei. Rari rari ra. Rai ra. Rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni.
Ora kok terus meneng wae mek tingati ku. Jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni yo. Terus kok meneng ae. Tak idoni yo. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih jarene mau iso nembang. Mas Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak sangkit ndang langsung santai to. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Loh, kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki piye? Ya piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musik oke lah yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini sak. Rei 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 rari rari rei rari rari rai rai rari rai rai koclok masuk nyapa malah mbok abab yo Jare napase kon ngetokne. napase metu ki karo bengok Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re. Ati ana suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Nah, Ngono lho. Iya, Mas. Aja mari budrek musisi ya. Sok ngene eling. Bengok napase metu bengok. Ya. Nggih. Rei Oi rari rari rai rai Oh! Anggrek tenan malah ngisin-ngisini Pancen angel kok Sing angel niku lho Mas Parjito niku lho sing angel niku lho. sampean ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan, Sumatera, menjajah. Digawa adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niki lho sing ngomong niku kon bengok pangah bengok rasah. Nyapa sebabe laris? Napa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ono kuwi. Nek wis aku re terus sampean rari rari rai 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 rari rari rai ngono lho. Aku re sampean rari rari rai. Rari. Engko. Nanti ora saiki, engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Musik, yuk musik. Rei. Ora tau bener. Rari rari ra rai ra rari rari ra. Masuk duduk masuk. Rei. Masuk rari rari ra rai ra rari rari ra. Ya kamu dia masuk duduk sudah dia. Musik. Rei. Terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomong angel. Kowe kene dijak nembang kok iso tenanan ngono Ya, kok iso. Ayo, apa? Loro. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lelo lale terbangi. Tak deh. Apa? Enak nggih lambemu apik. Saya itu gawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Wis ganti neh. Itu lare-lare. Mas. Magadir. Mas, mbok panjenengan ki Angel. kepiye ngono lho. Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki
paling ora diunggulke lho kowe. Iya iya kaya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah sisik. nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe. Oh. Kol masalah dalange iki lara kuwi. Maksudnya gini, kono Kyai Sepuh. Seru lek tuwek enom ora nrudus. Maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo dalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur ben dipangku penak kono lho. Pura iki bangku iki. Ojak omong-omongan kok iso suwi. Sing serius, serius. Nah, serius Mas. Ah, sing serius ngono. Nggih nggih Pak Parsito. Nggih Iya. nggih. Pak Parsito. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah ya salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Matur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. jangan seneni Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Wong syair. wis diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa risiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah, memang amanah. Masyarakat pasti terarah, Rezekine berkah barokah. masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niku. Matur nuwun sedaya para perangkat. Sudah berangkat. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Stop. Ki alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Cah, ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap, siap, siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Aduh. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getiak dilak batukmu. Iso. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mersani budaya, mersani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Padalang ingkang sampun gelar wayang, gelar wayang. Piyayine sepuh sregep sembayang. Tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Sini songo ndi terus yo songo iki sudah keluar di mana? Lah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok
Nindake perintah agama, perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. Yu kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. Kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Dok. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ya, Meri. Ayo, Mer. Kata Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Ini, Dok, karo Mas Kutuk, Dok. Coba. Jan tak golekne sing apik. Malah kaya pegawene Bang Mekar nih dandelamu. Ini aku. Wes, sampean karo aku, Dok. Sini, Dok. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copaling sepiro? Wes to nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur disa mawa cara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sitok positif sitok negatif. Nggih. Men kalau plus. Betul. Tak delok anu top-top. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Kuwi cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok. Biyen ketok apa, saiki ketok apa. Bojomu apik bakal tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakal kacang bandar lho ta iki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Mas Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku melayu kok. Lho bojoku ya hobine melayu, ben isuk. Melayu Sehat. olahraga, Loh, Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Enggak sayang, enggak Wah, sayang. ngono lho. Enggak itu. Wah, lha kok ambumu kucing men lho iki. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ini ya, Dok. Dudu awak. Lali lho tak lali. Iya. Ini, Tempat kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Taman yo adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek sejarahmu ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing dur, adem sing ser panas gitu. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? Sama lek tresno to karo aku. Nggih. Iki umpamane ya, Mas. Pripun, Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top iya. terus ya, Mas. Kowe anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Tutupmu kan, Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean. Umpama awakmu pringmu aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Yo aku ning sono tak krowoki. Ada Apa nek dadi pring gundulmu iki? Kowe lek dadi pring aku dadi gendrone. Wes. Ora indah. Pangga indah Oh, awake enak wong dhewe itu ya dadi pring, sayangku, kuclung ya. cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus dengan Sayang, hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor. Sampean sing dadi apane, Oh, sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor. Iya. Sampean dadi apane, sayang? Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone ndek bojo ayu yang ngono gendeng lho Mas. Makane sampean kudu ndek bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi.
Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya, ya, tak Mas. sumbani. Mas, Apa, Nduk? kono kan yo pengen dadi kompor, Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG, Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak Beles, bles. Wes gak ngeses blas ya, Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wis langsung Buntet ya, Mas. bongko, buntet bongko. Bongko apa wis. Sayangku. Apa nih, Dik? Cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas iya, yo. iya, iya. Umpama aku Ngapain dadi betul? sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Mas. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah, Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to, Mas. Aku yo ndek sikil, Mas. Apa? Aku mau aku dadi sepatu, Mas. Sampean mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Kalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Heeh. nek mambu selentang senene oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak, Mas. Coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Iya ae lho, nyapa tok nglirik ngono ae lho, Mas. C, Mas. C, Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Kumihiligea Oh alah. Indiana. merah dirigea. Ya, ben. Iya. Siapa tahu yaro. Asik. Coba kamu dari sini coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning ngisor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prigel. Iya sayang. Prigel. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah yo. Iya. Ya coba. Romantis ya, Mas. Dek Prigel. Iya sayang. Mas Kridik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumihiligea merah dirigea. Siapa tahu yaro. Rasa cemburu nyapa tau jenenge. Merah dirigea. Kumihiligea miligea. Apa nih Mas Cilik? Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki Mas Cilik bandule abot Ram. Ayo kowe. Aku. Ya. Jiwotos iki mah. Mesti meri giyeting kowe. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak tuwuyu nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegan Romantis nek padha nome padha tuweke iki kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. adegane piye, Mas? G. Kamu dari sana slow motion. Iki sapa iki wedok. Loh, aku paling tak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedu. Berarti janjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Lho kok apik iki, Mo? Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Lho bapakmu, mbakmu jenenge Hani to? Hani ki sayang, apik. Mary. Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik sing iki lho. romantis ngono lho. Oh ngono. Mary. Ya sayangku. Oh, maju. Set. Sama narep nyapa? Arepe maling.
Lho nyedek Kaya kowe iki desik, Kok malah. marani dhek kok iso tak arep apa. Kok marani kowe kok arepe nyapu iki Wong jenenge. ayu gak patek peka lho, Mas. Ki, Mas. Lagumu apa mau? Aku paling tak apa Dek, Dek. Kumhir iki ya. Gemer ya, gemer ya, sarep ya. Kan iso Sama yo India. malah iso bahasa India. Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Are gemer ya, temen. Tum. Gemer ya, Are? No. Ah, Ah. malah kayak kucing. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jae. Tapi kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi ke puncak gunung tinggi. Naik, Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Kok ya kanakno ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora sah meri Dek. Gak meri aku, Mas. Ben jajal. Ning ndi aku? Aku ning ndi? Surpring. Jeneng kene dak. Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencitraan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil nikahi tum cubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis gua rono kok terus ngrayak. Lah ya iki tak buak wis golek iki gitu. Lho ora boleh kok iso. Ding ketak Tung tak dudah, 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 tung tak dudah. Yo, Wil, tak. vokale kono. Tak. Vokale. Wil. Sewengi ngene. Tak. Tak. Hamko. Ayo tak. Wil. Anu njaluk disogok. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan kan. Ngono. Adik, nggih. Nggih, rada budal. Dan ayo. Ayo. Ndange. Ayo, Dik. Nah. Asik. Oh. Yo. Sepite tempo. Bil. Cepetno, Mas. Cepetno ngene lho, Mas Santan. Mas, ngene lho, Mas. Terus. Ngene, Mas. Ayo. Hamko hamido curalo. Hamko hamido curalo. Hamko hamido curalo. Hamko hamido curalo. Olinare, Hamko curalo. Tung tak deludah, tung tak Ini wae ya. Enak. Apik ki. Piye? Kok gak Piye? Wah, wis aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Mas? Kok muni ya? Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti regulatormu Mas sing kurang trep. Regulator gundelmu. Kowe ki yo ngono.
Ah kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Tetep aku. Gawe isi staples bar Dek Frigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok wae. Ya. Pelok wae. Kene. Eh. Pelok. Bojomu tetep diladeni Kene, kok. Tulungi to Mas romantis. Oh, iki jan gumul. Aku bar mbok gendong kok iso ter ngono to Mas. Lah gudelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila aku. Rusak hasrat. Yo ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu kowe.